Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مبتئ نظام العالم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد العرب والعجم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد Syafi'il umam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim amma ba'du. Hadrotul muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para bini sepuh sesepuh, setuwo yo para kiai, para bini sepuh ingkang rawuh enjang menika, sedayanipun ingkang kula hormati, para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat, jemaah pengaosan rutin Ahad pagi Al-Nahdiyah. Setuwo yo ingkang rawuh ingkang dipun mulyakaken kali Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur alhamdulillah wonten kesempatan enjang menika kula panjenengan sami binaringan nikmat rahmatipun sesarengan saged ngestoaken dereaken wontenipun rutinitas pengaosan Ahad pagi An-Nahdiyah. Mugi-mugi anggen kita tolabul ilmi enjang menika, anggen kita tirakat enjang menika tansah dipun ridhoi, dipun berkahi kali Allah sehingga dadosaken sarana kawilujengan kula panjenengan sami wilujeng wonten ing donyanipun lan benjang wilujeng ing dalam akhiratipun. Amin Allahumma amin. Sholawat salam mugiyo tansah katur wonten ngersanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keluarga lan sahabatipun lan mugiyo lumeber dumateng kula panjenengan sami. Para bapak, para ibu, kula nerusaken pengaosan menjelang Maulid niki wau kula bika kula natos ngaos kali panjenengan pas Ahad pagi ngeten niki menjelang Maulid. Maulid kirah pinten bunten ngeten tanggal kali wulan kali welas tahun 2014 tasih manggen wonten gedung SDNU niko. Niko kula ngaos kali panjenengan nerangaken hadiahipun Allah ingkang dipun paringaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten namung kangge Nabi Muhammad dateng umatipun krana Nabi Muhammad niku nabi sing juara kotipun masani nabi juara tekani keri tapi dadi imame poro-poro nabi imamul anbiya wal mursalin sehingga hadiahipun kalau wau termasuk nyiprat datang umatipun ingkang kalau mungkin kalau paringi judul beberapa kemuliaan-kemuliaan umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 2 ulang kali welas 2014 siji menerangkan kemuliaanipun umatipun Nabi Muhammad didadene kali Gusti Allah fisike cilik fisike alit khalaqahum sigharan fi anfusihim asih ibu nggih
Insyaallah nanti mawon lamaran kula. Insyaallah. Niki mangke nyambung mele terus kasih wonten pinten-pinten kamulyan sing perlu kula aturaken. Pun kula wangsuli mon damel anu mon damel buka memorine panjenengan. Ika sepindah Gusti Allah dadosaken umat Nabi Muhammad niku khalaqahum sigharan. Fisike didamel fisik ingkang alit. Lah napa kok didamel fisik ingkang alit? Kersane boten sombong. Likaila la yatakabbaru. Sing nomor kalih khalaqahum umuran katsiran. Didadekne kali Gusti Allah umure Nabi umat Nabi Muhammad niku cendek-cendek. Patokane umure Nabi Muhammad antara 60 sampai 70. Lah napa kok didamel umur cendek-cendek, kraton umat rumiyin umure dawa-dawa. Kersane mboten kathah-kathah anggenipun nindakaken dosa utawa ndak cepet diparingi ilih kali Gusti Allah. Selajengipun didadekne umat ingkang fakir, umat sing tergolong umat gak pati sugih. Kraton umat-umat rumiyin iku sugih-sugih. Nah, napa kok didamel umat sing gak pati sugih? Likaila yakuna hisabhum fil akhirati aqalla. Kersane hisabe perhitungan ten dene akhirate binjing mboten dangu-dangu. Ben cepet mlebu swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Ingkang nomor pinten kula? Sekawan. Jalahum akhirul umat didadekne akhir-akhire umat. Lah napa kok didamel akhir-akhire umat likaila yakuna bakaum fil qabri aqalla bir gak suwi-suwi nek transit ten alam kubur. Terus melih diantaranipun kulopun-kulopun matur panjenengan diantara kamulyane umat Nabi Muhammad dimereni kali Nabiullah Adam alaihi salam, Nabi Adam dawuh anna qabula taubatika Nabi Makkah wa ummatu Muhammadin yatubuna fi kulli makan. Nabi Adam niku meri piyambake nglakoni dosa banjur ditampa taubaté kali Gusti Allah anggere numpa ing dalam kota Mekah. Sementara umat Nabi Muhammad yatubuna fi kulli makan, bisa taubat di mana tempat. Nek Nabi Adam ditampa taubaté ten Mekah, nek umat Nabi Muhammad ning dinggon gelem tobat insyaallah dipun tampa kali Allah Subhanahu wa taala. Dipun mereni melih kali Nabi Adam sa'alani kuntu lafisan falam asaitu ja'alani uryanan. Ketika Nabi Adam niku berbuat maksiat dalam keadaan berpakaian, lu banjur bar ngelakoni maksiat dihukum kali Gusti Allah telanjang. Jadi selama beberapa tahun niku Nabi Adam niku wudhu terus. Tiba tenisi nurani koncone. Dawa umatu Muhammadin yaksuna urratan fayal basuhumullah. Sementara umat Nabi Muhammad berbuat dosa dalam keadaan tidak berpakaian, dalam arti telanjang, lu bar ngelakoni kikuk-kikuk dalam keadaan wudhu, mantun kikuk-kikuk ije iso kelambenan. Alhamdulillah. Na'udhu bila seneng menen wudhu. Nah, ini kita dimiliki Nabi dimiliki kan Nabi Adam. Ini lama asoi itu farrokobe ini wabena umati. Ketika saya berbuat maksiat, langsung dihukum kali Gusti Allah, dipisahkan diriku dengan istriku. Nabi Adam dibuang, Nabi Siti Hawa ini dibuang jagatitan kali jaga kulon. Lawa ummatu Muhammadin yaksuna fi kulli yaksuna wala yufarrikuna bainahum. Sementara umat Nabi Muhammad dino-dino lakoni maksiat, kok yuji iso cetuk bojone terus dan tidak pernah dipisahkan kali Gusti Allah. Ini yuji mereni kali Nabi Adam. Inni asaitu fil jannati fa akhrajani minha. Ketika saya berbuat maksiat niku manggon teng ngene swarga. Lho banjur bar maksiat ditokni saka swarga manggon teng ngene donya. Lah sementara umat Muhammad oleh berbuat dosa teng ngene donya, lah krono gelem taubat
mesti tanpa taubate dilebokne swarga kali Gusti Allah. Niku yo termasuk dimereni kali Nabi Adam. Pintune melih termasuk hibati umat Nabi Muhammad dipun paringi beberapa kematian mati-mati ingkang syahid. Pun kuwatah niku. Mungkin kalau terus melih jenenge baleni melih niki mangkene. Lah niki kok terus nih di antara kamulyanipun umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepina terusanipun umat terakhir tapi masuk surga niriyin. Alhamdulillah. Kula jenengan niku umatnya Nabi Muhammad sing paling akhir wis ora ana Nabi Malik sak lintunipun Nabi Muhammad berarti iki golongane umat akhir. Lu teko ni keri kok iso manggon ngarep niku mesti umat sing istimewa coro tiang yo tiang sing istimewa penjenengan nalikane enten acara renorno go pengajian apa selametan sing ngenteni kok wadah lho teko ni piyambake niku keri tapi kok ujung-ujung iso manggon ten kene ngarep niku nek mboten wong gedian nek mboten wong mulya wong derajat, wong pangkat, mboten mungkin dideleng ngarep. Nek sing kira-kira rapati pangkat, ganti derajat, ganti kamulyan, teko nguri ning isor pelem. Nek ora ora bagian apa-apa anggon nguri dhewe. Kula sering matur panjenengan, jenengan pernah ningali pertandingan sepak bola ten gene televisi ngoten niku. Nalika Malaysia kali Indonesia final niku. Anggere sepak bola niku dimulai jam 8 dalu. Matur ngisa. Lha yo sumono tiyang sing seneng sepak bola niku oleh mlebet teng gene stadion Gelora teng gene Jakarta niku ngene apa? Stadion ini Bung Karno niku. Niku budhale jam 3 bahkan siang jam 1 niku pun wonten ingkang toto-toto antri mlebet golek tiket piyambri sumpu teng gene stadion kolowau wonten sing sadiringi ngasar pun mlebet wonten sak sampunipun maghrib mlebet wis tumoto kabeh lho banjur wonten setunggalipun rombongan sing rombongan niku ora usah golek tiket ora usah antri malah manggone ngarep dhewe durung rawuh kursi wis diresiki mboten namung kursi disiapi meja mejo mboten kosong disiapi daharan unjukan rombongane sinten rombongane presiden sedayane Bapak Ibu dimohon berdiri malah kan ngoten sing riyen-riyen kan ngadeg antri sumo orane sing kaya maem orane sing kaya napa-napa tekone awal manggone adoh lho banjur wonten rombongan yang luar biasa dan istimewa bahkan penjagane stadion niku lho mboten nakone pundi tiketé pundi ora nek ora wani pas sampeyan wis siap sedaya nggih niku lho contoh di antara bijing gambarane umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tekone gari tapi bijing mlebeti rumiyin tur dimulyani kali Allah subhanahu wa taala alhamdulillah ingkang nomor selajengipun nek injing iki nomor kalih nonton mawon. Asa niki terusane sing bulan tahun 2014 niku. Mulane jenengan bukone Bu, alhamdulillah. Sing kandel bukune ya sing tipis. Nek sing rada-rada ora pati anu mung sak lembar ngoten niku tok. Mungkin mulih kena angin ya. Ini kena angin kena dari diubah kali garwa den niku sing repot niku menih. Amalan ringan kata amalan ringan tapi berpahala besar. Termasuk kehebatanipun umat Nabi Muhammad diparingi amalan ringan kali Gusti Allah tapi berpahala besar. Nyambut gawene enteng tapi bayare kathah. Dengan remen nyambut gawe enteng, amalan enteng tapi bayare kathah. Kudu nomor bener ini. Mboten kudu nomor iki jarang entuk nih. Wis pokoke niki karomai umat Nabi Muhammad Allah maringi pinten-pinten amalan ringan amalan pahala ribut luar biasa kuat sangat dengan mungkin yang awas kali bahaya-bahaya itu ini pun aku diatur nih
contoh kecil salat jamaah isya niku abot napa enten? Kok ngendel mantor? Salat jamaah isya niku abot napa enten? Abot. Enten sing abot enten sing enteng. Asline niku enteng. Sing abot niku salat jamaah isya terus. Nek tapi sing koma niku lha ngoten niku. Lha panjenengan saged nindakaken salat isya kanthi berjamaah. Wafi riwayatin manggon ing dalem malam dina Jumat wonten sing dawuh setiap malam ada kesinggelan metu isya niku padha kalih tiyang salat dalu ing dalem wektu nisful lail separone wengi padha karo wong tahajud padha karo wong salat separone wengi niku ne salat jamaah isya. Banjur panjenengan nek ninggali salat jamaah subuh. Jamaah subuh niku abot napa enteng? Enten sing abot, enten sing enteng. Asline enteng. Sing abot salat jamaah terus. Bapak Ibu, salat jamaah subuh luwih-luwih waktu bedidin kaya ngeten iki, ganjaran langkung kathah. Nek wau jamaah ngisah niku separone wengi, banjur nek saged salat subuh kanthi berjamaah niku padha karo wong salat suwengi ngobot nyuwun mujadah tabarruk DPDP dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amalan ringan berpahala besar. Niki kuwatah sangat sing diparing ya kali Allah dateng umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten contoh kecil melih salat fajar. Salat fajar niku abot napa enteng? Enteng. Wis demelenteng ngono apa nggih? Wonten matur abot napa enteng? Enteng. Tiba-tiba enteng karo Gusti Allah. Umur nglakoni kok abot, ya abot tenan. Kocok jenazah ini kebenyuk sing mati gawat bisa belanjut tak lalu abot tenang lu abot tenang tapi nih kau berdiri tak enteng insya Allah gitu enteng bisa kayak ibu-ibu no enteng enteng bu gitu sholat fajar niku wonten sing dawuh nek mangan sing masani sholat qobliyah subuh niku kula matur ten ngene para masyayikh niku jawabane enten sing sami enten sing boten. Wonten sing dawuh salat fajar niku dilampahi pas nalika muncule fajar. Fajar niku wonten kalih fajar sodik kalih fajar kadhib tapi sing muncul riyen niku fajar kadhib. Ketok gumelar abu wong mangoten ngene etan lap banjur ilang muncul asli fajar nggih niku dipun pasani fajar sodik. Lah waktu niku lho panjenengan salat rong rakaat. Rakaat pertama sausi Fatihah maos alam nasyra, rakaat kedua setelah Fatihah maos alam taro khairun minat dunya wa ma fiha. Oleh tanda njenengan nindakne salat fajar rong rakaat kalau luwih apik tinimbang dunya saisine. Alhamdulillah. Amalan ringan berpahala besar. Khusus untuk umatipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek salat fajar niku pancen nggih. Nggih, tenang iki luar biasa. Mboten namung salat iki mawon jenengan mantun salat kali ngenteni subuh kekang kira-kira 5 menit nek ten Mekah malah adzane subuh lah ping kalih. Jam 5 niku pun adzan. Adzan subuh niku jam adzan jam 5 adzan fajar, adzan menjelang subuh. Nek subuh adzan melih adzane ping kalih. Kula pertama kali kaget lho, jam 5 kok adzan kok banjur meneng wae. Coba waktu kelorong yang 10 niku adone iki jam 5. Nah, rekam 10 nggih. Niku jam 5 kurang sedikit pun adzan. Kulo kinten niku adzan subuh. Lah subuh mayare 5:30. Subuh Mekah waktu niku 10:30. Dados kulo angen-angen oh berarti api adzan sing pertama wau pun ben kumpul-kumpul persiapan yo niku nyongsong salat fajar niku wau niku kula ngrumusne akhire makaten kula banjur adzan yang kedua niku nembe adzan salat subuh.
Allah karim ini ku termasuk golei waktu fajar wau khairun minat dunia wa mafia iso nindakni sholat sunnah fajar niku gandarani luwih apik dinimbang dunyo sa'i sini mokok gue terlampai gini amin Allah amin dan selanjutnya pun kehebatan pun umat Nabi Muhammad sing nomor tiga niku niat api niat saya urung dilakoni pun diganjar kesainan kali Gusti Allah. Kalau dari ini melihat niat saya senajan urung iseng lakoni niate kalau wau sampun diganjar kali Gusti Allah. Penjenengan angen-angen ya Allah kapan dia diparingi sedang umroh mana kok wis kangen lawane Mekah lawane Medina dengar dengar nonton niku wau niku wonten sing masani dereng niat pancen sing diarani niat kan kostus syai'i muqtarinan bi fi'lihi duwe kerentek terus nglampahi kerenteke cara wong salat Allah lah pas Allahu atini usolli fardhal maghribi pas sangan kali Allah menawi usolli ini penjenengan niku baru melafatkan hukumi sunnah mulai niat dan tiang matur sholat moco usolli batal sholate leres wong pertengahan sembahyang kok Allah wabar lagi usolli to iya karena aku dua iya karena setahir usolli ya batal tapi usolli ya usolli niku diwawah saderengi Allah wabar dalam rangka untuk memantapkan niatnya penjenengan. Jadi cara gerak niati ini ku diawali lesane. Ini ku luwih tumoto lesane mungel hati nyambung Allah temniki usolli fardhal maghribi thalatha raka'atin makmuman lillahi ta'ala ngeten nek kan imam yuk imam lillahi ta'ala arep muni arep kok kangilan aku sholat maghrib telung rakaat dadi makmum terserah kowe aku sholat maghrib ngeten ngeten sing kesane nggih pun ngeten kowe kerentet to mriki niki wau lah ada pun lafaz sebelumnya itu hukumnya sunnah tapi diwaos mboten napa-napa dalam rangka untuk noto mantep nih setelan niat ing dalam nalikane bareng takbir kalau wau jenengan gadah niat sae senajan durung iso nglakoni niku pun diganjar kesaenan kali Allah Subhanahu wa taala nek mboten umat Nabi Muhammad mboten enten. Selajengipun panjenengan gadah niat elek wau niat sae wis niki niat elek wis kerowentek aku di niat elek aku pengen ngerasani ibu kae lho nemen kae aku sepol banget pengen niat elek contoh pengen ngerasani mohon lu pas jenengan aku pengen ngerasani belalah iling duh ngerasani gitu so akhirnya ngumpet nih kok alhamdulillah barokah ngumpet akhirnya orasi itu ngerasani lu jenengan niat elek banjur jenengan ngumpet orasi itu ngelakoni elek ini ku durung diganjar elek kali Gusti Allah malah diparingi apik setunggal karo Gusti Allah goro-goro iso ngempet kula baleni melih panjenengan niat elek banjur pengen nglakoni wis pol pengen nglakoni tapi akhirnya alhamdulillah iso ngempet ora sida nglakoni niku ngapunten senajan jenengan niati niat elek banjur dengan iso ngempet gak sida nglakoni elek elek niat elek kalau orang jadi elek iso ngempet kalau malah dijoli kesainan kali Allah Subhanahu wa ta'ala lu banjur sing nomor telu jenengan niat elek ngempet orang kuat bayuh cara ngapunten ya umpama jenengan itu tukang ngerasani itu benar bisa ngempet kok gangan yang ada emas dipancing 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 akhirnya ngobrol saya itu ngerasani tenangnya berarti elek niku dereng dicatet elek karo Gusti Allah ijin dipangi restan seperempat hari 6 jam cara saniki seperempat hari berarti nggih nek sedina suwi niku 24 jam seperempatnya berarti 6 jam dipangi restan 6 jam kali Gusti Allah mbok menawa dalam jangka 6 jam wong sadar Masya Allah kok terucut aku ngerasani bukae
dengan akhirin godah bubu sepurani sekata niku matur ngasar lo cerita ngerasani penjenengan ngaputin gue butuh nopo-nopo Masya Allah rasidu dicat elek kali Allah subhanahu batala lo dengan yang berbuat kira-kira gapas dan cepet-cepet jiro ditungi pak cepetan jam lumayan urung sampai ditulis kali malaikat tapi ini pun muncul 6 jam kok orang ini tahu batik 6B ditulis lakoni elek niki khusus untuk umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah karena ini dulu mata niki luar biasa kami lo wadah setunggalipun dawuh babakan niat niki Sayyidina Utsman itu pernah gadah niat saya yang tersegalipun wilayah datang beriku ketelatan toyo pengen damel sumur kerentek sobian longgar duit iwesene wilayah kono tak gawe ni sumur pernah ngerti sekitar beriku pancen telat angil banyu sapi negalani pun pun saya itu longgar duit wis disiap ni bong-bong singkir kalau gawe sumur wis disiap ni lu dugi beriku delalah sumur kok wis digawe kalih tiyang sanes. Akhire pun matur datang kanjeng Nabi, kula niku lho pengin damel sumur datang wilayah mriku. Lho delalah pun kula angen-angen pun kerentek pun badhe kula lampahi. Lho tekan mriku lho kok sumur kok didamel kalih tiyang sanes. Kanjeng Nabi mesem kanthi dawuh niyatul mukmini khairun min amalihi. Wis Sayyidina Utsman niate sampean senajan urung kelakon. Sampean niat pengin gawe sumur, wis sampean tandangi, wis budal tenan. Lho ndugi mriku jelalah sumur wis digarap kali tiyang sanes. Rasa khawatir niate sampean gawe sumur senajan urung kelakon gawe sumur, sampean hakikate wis padha karo gawe sumur. Alhamdulillah. Bila dan kadah niat sing kumpadah mohon sing saya sejil Allah ngeten ya Allah ngeten saya lu masalahnya keretak api nanti butuh agar ruang lho pak lu mesti agar ruang ah gak keretak ngono ente lu butuh mesti lu ini duit tonggo gadah rezeki kadah pikantuk tol jenis lu kan bayangannya naik arah haji naik duit pirang-pirang lu piapnya duitin ke lu pirang-pirang si madun kebuka hati ini pengen haji. Lho sing kagung lho Mas, ayo to Mas awake dhewe sing ngukur kabeh, anak wis padha gedine kabeh, wis dadi wong kabeh. Iki nek dhuwit sakmene mbok ayo wong liya-liyane pengen haji kang ilang, ra duwe sangu. Iki awake dhewe dipani karo Gusti Allah rezeki kaya ngene, mbok ayo daftar haji. Piambak yo ora nyeneni sing wedok mboten dik, sampean tak ijini haji yo dhisik. Aku sepurane. Dunyun sewu, ternyata kerentek niat api niku ora ngeruwong iso niat saya mulu jenengkel hari ini banyak bayangan-bayangan sing positif saya nyuwun pitulungi Allah muga-muga niat saya ini diwujudne kali Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma amin. Saya itu Bapak Ibu datang kitab Majalisus Saniyah dipunaturakan rumiyin wonten dua bersaudara yang dimana dua bersaudara niku setunggali saya setunggali pun abon. Sing setengahnya saya ini manggon di lantai atas ahli ibadah coro julukannya ini abid ngeten. Ahli ibadah wis gak nanti ngelakoni maksiat blas pokoknya api pokoknya kena piambak ini kubung api akhirnya lakon-lakon api ini wow kretek aku ngelakoni api ya mentekan ya min alhamdulillah diparingi lancar tapi nyapa wong-wong kok bisa ngelakoni api sing kaya aku ngene iki karena wong wedi utawa kena ridune setan aku pengen meruh jane sing jenenge setan sing jenenge iblis kaya apa dipiambake membayangkan pengen ketemu iblis jadi lakoni api rumangsa sing lakoni api kok gawe sing ridu piambake pengen meruh wujude setan iku kaya apa iblis kaya apa lah setan kok diarep-arep ora diarep-arep teko apa meneh diharap-harap setan itu bukan sabi pun ajeng-ajeng asli ini pun manggungkan gini awai diwi ini kanjeng Nabi ini dahulu setan itu yajri majerot dam
Setan iku mengalir, mili, ngetut nih, mili nih darah iku lanjut dengan sami. Jadi awal itu ini betul seharap-harap setan asli nih, yowis mambu-mambu. Setan. Cuma nggih beda setane ngoten mawon. Dadi ngapunten niki cahnen niki pengene roh setane kaya apa? Nggih pancen piambake roh mesti Bapak Ibu kok wong ahli ibadah terus mripate diparingi awas karo Gusti Allah ngoten belum dari tentu. Dadi wong iso ningali alam gaib niku ora kabeh tiyang. Enten yang ahli tirakat, ahli riyadhah, bendinawan poso ni bengi yo melek, tapi mripate gak diparingi roh karo Gusti Allah barang-barang sing gaib mboten nggih enten. Enten yang senang ngukur-ukur, melek-melek ayah suroto, melekan, ngonan yo. Tapi ini pati ini muawas ya enten. Enten sing ana kalani yo tirakat ngukur-ukur tapi krono bae ahli tirakat, bapake ahli tirakat kena sababe bae, bapake akhire anak manjing yo mripate awas. Lah tiyang gadah mripat sing awas niku nggih. Ketoke enteng, ketoke penak asline malah mboten penak. Lu sampe ini sanggung-gul kok dipanggil lipat awas karo Gusti Allah arep aku mereni astagfirullahaladzim setan yang gerandul di gunung ini nyawa kok tergantinya pasar astagfirullahaladzim merasa gak senang bergawe dengan mengurus setan be istighfar mawon mulai gak ada konco itu melipatnya awas Arturi bingung pak turu ke nomai Masya Allah dipanggil kayak gini kayak sambat aku rono panasen lainnya apa harus panasen itu lu mono pindah nih kulo nerun nih ini ku sing repot sing diparingi loroh malah repot lah wae dhewe sing gak loro malah kepengin diparingi roh nih kono kabare nek watu wake ngapi ngono irakat sedina suwengi ra mangan ra ngombe bae watu kumbung mboten watu api nih wau terus jan kok pengen dijatah kali Gusti Allah gitu nih wala larinya nih wau dalah lucu ya sampai ngomong sosok lakoni api gani sing ricu pengen roh kaya apa rupanya setan ini ah setan teko tenang jadi setan roh wong api niku mesti ngelem-ngelem jadi ini enak tiang kok ngelem tengah api jenengan niku raduh kali setan ojo gampang ngelem-ngelem wong yang ngarepe wong jenengan niku kalau kok dilem wong yang ngarepe wah iki lho wong sing arep dadi elek aku ngene iki kula ngoten mawon kok enek wong ngelem teng ngarep kula wah iki somben yo iki wong pertama kali sing ngelem aku yo somben yo iki wong pertama kali sing ngelokne aku lho ngoten mawon ya setan yo ngoten krono ngerti wong api pian bae akhire yo wah sampeyan iki jan hebat tenan calon sing luar biasa sampe umur piro 40 tahun yo lahir sampe 40 tahun sampe catetane sing elek blas gak enak jan luar biasa troning magetan sampe ngumpul to wis pol dhuure wis sampean pengin tak ibadah luwih penak maneh lah mulane aku pengin cecepan sampean sampean aku iri pengen sampean ridu aku ben tenan lan ngibadah ya wis sampean njajal lakoni elek mule bar lakoni elek ning ibadah lak saya semangat rumangsa bar lakoni elek sarakal kaya-kaya matuk iya ya mangane setan iki aku lak wis api ben saya semangat lek ngibadah kok aku rumangsa duwe dosa oleh aku nangis lak saya nemen oleh aku sembahyang lak saya pol oleh aku sujud sampai batuk melincat pokoke Allah karim omongane iblis wae lho kok mapan ten dene ati ni cah lanang lho ya wis tak jajale nglakoni elek lah adik sing teng ngisor niki mau nah punten lawan kata lawan balik masih ini wau menik masih wau saya baju raji ini ku panjang sejak lahir ini ku elek wis gawian ini dan pokoknya corong magetan sepol ngerti mau ini ngerti pemau limbo ini wis punjul kue mau punjul pinter ngerti mau kue sekodian sak magetan kalau canon ini ngaku ini suara pelem ya rontok pelem ini ngaku pinggir jalan ini jago ya hilang jago ini enak-enak jalan-jalan kayaknya perawan ya hilang wis kok kondian kok kayak lah piye dalu bar dowe glening wae terus turu ngeweset awak lungkrah kok wesel buka mripat kok dituntun karo Gusti Allah denger-denger nyamang dhuwur lha iya masku ning dhuwur ngibadah kaya ngono tarungane ning dikir ya keli-keli suarane melengking po enak mosok aku urip kok kaya ngene
Lambiku reget kaya ngene, ambuku kaya ngene, rambutku gimbal-gimbal kaya ngene. Umurku wis 40 tahun. Jamane ku angen-angene kaya ngoten iki kok. Mosok urip kok ya ngene terus. Wis bismillah, aku pengen munggah. Aku ben dituntun karo masku ben dadi wong apik kaya mas sing manggon ning dhuwur niki wae. Estu tangi dreke-dreke munggah karena omahe stok dhuwur stok iki sore lewat tangga. Sing inggil wau pengin medhun jajal pengin nglakoni perkara elek. Sing tengandap wau elek karena kebuka hati niki ngrasani niat pengin berubah terok-terok masih ben dadi wong apik. Sing inggil modun, sing ngandap minggah. Lo pertengahan tangga jebret, lalu ambruk tanggane kula wau. Masih sing kok inggil wau mandap tiba akhire mati. Adike munggah pengin niat sae yo jelalah mati. Dateng kitab Majar saniyah dipunaturakan lari kalih niki binjing wonten ing yaumul akhir masih awali api goro-goro niat elek dilebet ni neraka kalih Gusti Allah sebab akhir hayati akhir sing elek adike sing elek tapi niate pengin berubah dadi wong sae arep munggah njaluk bimbingan masih urung sampai kelakon pertengahan tangga yo ambruk tanggane banjur tiba mati didhawuhne dateng mriku piambake dijatah swarga karo Gusti Allah gara-gara pengin niat ten niat berubah ingin jadi orang baik. Masya Allah sing inggil wau masing sae wau mandhap kok nggih retuk melas nggih cara panas setahun dihapus dengan hujan sehari. Ya Allah nek sing sendal niki wau hujan setahun ngono kaya ten basa ngene iki kok boten ngono lawan katane ngoten mawon. Allah karim dengan milih sing pundi kira-kira conto loro niki wae mboten dipilih milih ya Allah dadi wong sae sing terus aja jajal-jajal lakon elek jajal mbok menawa lho mbok menawa niku akhire yo ora mbok tok yo pak bareng pak menawa niku. Jadi masya Allah jajal kok kayak perkara elek itu elek di jajal pasti jajal tetap piyambak nih kumangke dan ini loh barokah ibu niat bapak ibu mulok menyongsong maulid menyongsong orang ibu 16 monggo tes di dunia nyenyar-nyenyari niat setiap saat nyenyar-nyari bismillahirrahmanirrahim nanti saya ngaji pada seridani Gusti Allah iwa semono niat ngaji gula ridani Allah mencik digudur norno. Kowe kerep entuk godho enjing-enjing mau ya ngono ning ngarepe terminal Maospati supir kula jiar kae. Kita ini polak mboten ning kulaan nggih tak dateng iki denger-denger mata mengojer ya. Bae enten cak wadon digoceng cewek mikir melu wonto ngoten iki. Ada kata sawang ning ngarep mataku. Kata sawang sabar kutubane kaya ngene goblok yo licik lho. Niat sae golek ridane Gusti Allah. Kulo yo ora pengin jajal maksiat kak. Lho disiapi piyambak karo Gusti Allah. Ngene kok pengin jajal-jajal maksiat. Rasa jajal siap ning arepe piyambak kok. Akhirnya tak sawang yo ora. Tak sawang yo ora. Tapi akhirnya wangi, Pak. Vitamin nih. Isu-isu urip sarapan disarapi kene melomo. Alhamdulillah cocok kan ning. Ijin mama nyetrum, Pak. Sebesar bagi abot era mak. Mula masya Allah. Dari ki awet dia ini kentas di dunia. Ken nyenyar nyenyari niat. Mula leres kita dua amalan ne arak nindak ne suratan muni usol itu mana kentas di dunia. Ken nyenyar nyenyari niat. Bendi ten sangat nyenyar nyari. Ketar motor nyambut gawe, panasi motor ini deng ber. Helm dipakai jebret. Bismillahirrahmanirrahim. Dilus ning kantor. Hasil nyambut gawe ke kantor Gusti, pada seritani penjenengan lagi ngopeni anak bujo kula. Budhe teng kantor mubeng ngeng. Angger bentil tekan ngisor sak jangka. Bentil tekan ngisor sak jangka. Kesaenan. Sebab budare gawa niat.
sampean petani, bismillahirrahmanirrahim, budal ning sawah. Wis ora arit gawa pacul hasil sapi Gusti. Nyuwun berkah ridho njenengan kangge ngopeni anak bojo kula. Sajangka padha karo sahabat ngangkat pedang belok agamane Gusti Allah. Lho, diniati kali boten niku beda. Pak ada sebetulnya kebiasaan nih lo, kebiasaan itu gak diniati, ilmu akibatnya nih bau, jajal. Tapi diniati dengan niat yang kuat, insya Allah. Karena niatnya misai, insya Allah dibutulungi kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu niatul mu'mini khairul min amalihi nih bau. Mulu ngaji jeng niki kalau jangan dengar niat ben ahad pagi dengan tindak beriki podo metu nekoma. Tapi niate ora podo, mengi hasilnya nggih mboten sami. Bahkan podo budale mriki, kondur ning ngapunten, enek hasilnya sing ora podo niku. Situk entuk ganjaran. Situk yo entuk guyutok. Situk entuk sehat. Napa sebabe niate niku mboten podo? Budal ning pasar bareng, mungkin seragame yo bareng, montor yo podo, tapi sing diasta kondur niku mboten podo. Napa sebab niat berangkat ten pasar, tujuane nggih mboten podo. Sinten golek pitik, mule nggo pitik kau. Sinten tuku sayur yo mung nggo ijo-ijo wae. Karena beda niat, sekalipun bareng budale, rombongan yo sak rombongan tapi kundure hasilin mboten padha sebab nggih beda niate. Mula jenengan tidak tirakat ben ahad pagi tindak mriki monggo tes di dunia. Napa artine? Ngenyar-ngenyari niat. Mula kanjeng Nabi mari dawuh kam min amalin yutasawwaru bi surati a'mali dunya wa yasiru bi husni niyati min a'malil akhirah. Pirang-pirang wong amal ketinggalan ngamal dunia walakin bihusni niat akan tetapi dengan bener niat ketoi ngamal dunia dadi ngamal akhirat sebab bener niat kosong sulit wa kam min amalin yutasawwaru bisurati akmal akhirat. Pirang-pirang mau ngamal ketoi ngamal akhirat anangin boten leres niate wujute ngamal akhirat karena salah niate dadi ngamal dunyo na'udzubillahi min dzalikpun. Iku sing nomor pinten mau? 3 apa sekawan? 3. Nggih. Tingkat terakhir umat Nabi Muhammad niku diparing kamulyan sing luar biasa kali Gusti Allah. Napa? Zaman yang kita coba putus lihat ceritain. Zaman Bani Israel niku wonten wali niku Gusti Allah namine Sam'un Al-Ghazi. Sinten? Sam'un Al-Ghazi. Niku walinipun Gusti Allah wonten ing zaman Bani Israel. Kula pundhut ing kitab e wonten temenen kitab niki wau. Sam'un Al-Ghazi niku waline Gusti Allah wa huwa ghaza al-kuffara al-fashahrin. Sam'un Al-Ghazi niku waline Gusti Allah piambae punya tugas merangi wong kafir, perang karo wong kafir alfa syahrin. Oleh perang iku wau jumlahe 1000 ulang. 1000 ulang iku pinten taun? 83 punjul 4 ulang. Niku perang terus belani agamane Gusti Allah sing diperangi niku tiyang kafir. Cik ngapunten Sam'un Al-Ghazi niki wali ni Gusti Allah sing tugasi perang mau boten namung perang tok piyambake niku punya kekuatan yang luar biasa didoyo deng sama ladeng ditembak laka-laka dibedil misil dikabur pitik melayu kalah karo pitik wa kana silahu al-hayl hayl jamali piyambake senjatane napa silahul hayy lahmul hayi uwangi unta balung sing uwangi unta ngoten niku pedange niku mboten pedang kados biasa terbuat dari baja ngoten mboten niku balung keajaibane ketika sampun niku luwe saking balung kula ngedale daging piyambak nggih waline Gusti Allah Pak Panjen intine wong kafir niku resah nyawang hebati sampun ora enek sing nandingi. Cerita Indonesia ini akhirnya damel film Samson nih lo. Ini hasilnya kan ngiblat ngambil sejarah sang Sam'un Al-Ghazi nih.
piyambake merangi wong kafir, kekuatane luar biasa, hebate luar biasa, sampai wong kafir resah mikir sampun niki. Yo apa carane ngalani sampun niki? Wis to, sak didaya dikdayani wong iku mesti duwe pangapesan. Cara wong saiki muni ngoten. Akhire wong kafir iku rembugan. Ayo golek pangapesane sampun Al-Ghazi. Akhire mandi garwani. Nabunten sampun Al-Ghazi waline Gusti Allah, tapi garwane niku senes wong muslim. Garwane niku tiyang non muslim. Tapi setia sangat kali sampun Al-Ghazi niku. Pun penggedine wong kafir akhiripun nyedhek dhateng bojone, "Bu, sampean ngerti ta pangapesane bojone sampean? Karo wis ngene ae. Sampean iki padha karo aku, agamane padha karo aku." Sampeyan bojone sampun tapi iki agamane awake dhewe kondisine seperti ini, wong kafir do mati sebab sing mateni bojone sampean. Jajal sampean iso mateni bojone sampean, sampean njaluk apa wae tak turuti. Jenenge wong wadon dalam waktu niku cara atine mahabae cintane ning gene bojone suda dasare gak duwe iman kepincut karo sing omongane penggede kafir kala wau. Akhire pun saestu nalika sampun mantep dalu niku diranti kakee, diranti tangane, awake dibujer ngeten iki. Banjur sampun tangi, "Man sadani, sapa sing nani aku iki?" "Ana." "Lho, sampean tadi?" "Iya, Mas." "Lah sampean tujuane opo nani aku?" "Saujer dibuka. Kula pengin jajal sampean. Sampean kondang nek perang menangan gawe sing iso ngalani. Sasabetan iso 10 baline 10 mati." Dajjal sampean tak rantai iso mudari apa ora? Nek sampean dajjal aku yo wis. Bismillahirrahmanirrahim. Bim salabim. Dajjal sakniki. Ora ngono yo sebabe Allahumma itu seprompol pun tuwalu prawan ayu milwaku rada kembang milwong la haula wala quwata illa billah. Jebol sik. Bojone gedhe-gedhe masyaallah rusak ternyata bojoku. Kadak kok koyo ngono. Wis rusane pol. Esuk tangi kali wong kafir piye? Rante ora ana apa-apane. Wis tak goleki rante sing gowedhi sing kuat wis kok sapa ora bakal iso mutus iki. Hari berikutnya nggih nonton kala wau. Mensadari sapa sing nang aku kula Mas. Lha iki apa? Ya pengin jajal mele, mengi rantene ali. Niki ageng jajal kuat apa ora bojoku wedi lawan. Dilelem karepe nate. Eh ya wis, nek sampean iki jajal aku, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Par par kur dempar kepala brit keras keras kris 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 baginda Sulaiman la haula wala quwata illa billah. Prak pedot. Hari berikutnya mele bujuri godeg-godeg wis ora enek wis to adadu apa rante apa aku seru dhewe kabeh ora iso rakene digawe naleni bojoku. Lah jenenge wong lanang Pak nyawang bojo kok ambisi pengen ro kekuatane sing lanang kula akhire ya pas nyantai-nyantai ngoten iki jane nama itu mung apa to nek jan-jalan ten ngono. Ngeten-ngeten Mas sampeyan iki kondang dilus-lus karoan sampeyan iki kondang ini ngene. Dek Gusti Allah maringi aku kekuatan. Nek trimo mok tali nggawa wesi, nggawa dadu, nggawa rante, insyaallah dikudratillah ora bakal iso naleni aku. Aku duwe kekuatan, Allah maha kekuatan ning rambutku iki. Yo rambutku iki lho sing dadene aku diparing kuat karo Gusti Allah. Kekuatan dititipne kali bisa ten rambut niki wau. Nah, ditone rahasiane kali sing kali sing kagung kula. Mula wau kula matur sak hebat-hebate wong, sak digdaya-digdayane wong mesti gadahi kelemahan, gadahi pangapesan ya. Tengene wong Jawa riyen sarit tambah yasa niku napa nika pangapesane. Tengene tiyang sepahe ditowe mbak lonto dadar-dadar arek mati, mbok e bengok sarit. Durung wayahe enak. Lho, mbok murid meneh. Tauwe mbak dadar-dadar sarit. Durung wayahe enak. Lho, mbok murid meneh. Londo ini ngerti, oh, ini jimatnya sarit manggon tenggir nih, boe, boe sing didor, wes, kek.
pengapesan pesan tenggene boe. Lah sampun Al-Ghazali iki pangapesane tenggene rambut. Nah wis, jane karepe iki menghibur, karepe iki ngedone cara jeneng wong lanang suami istri dilem-lem kan akhirnya rontok to wong lanang dilem sithik ngoten niku. Yo ora lanang rada wene dilem sih rontok sedayane. Lah berikutnya malam berikutnya rambut niki dipotong. Rambutnya tawa-wawa, ditarik tenggene sikil, tenggene mriki, tenggene tangane sak kucur diobet-obet kabeh tuwa niku. Nah dari enjing piambake tangi jawabane sami mensegeri sapa sing kareni aku kula Mas. Lah apa kok sami mawon Mas pengen jajal sampean nggo opo iki. Lah jare sampean iki dawuhne sampean iki didoya sebab rambuté jajal rambuté sampean tak potong tak kari rambut iki iso obah ora lho Dik. Yo katiwasan iki pangapesan iki aku iki lho. Diubah nih dungo montro dimumpak nih kape mulai lo minta itu ora mandi par-par yura mandi bismillah nyating sun melubu bolongan ini metu bolongan ini sot yura mandi wis juwopo montro Allah wakbar nur aruh nur mentah rubuh-rubuh ketibang pang nih Gusti Allah ora palu sing teko wis dimumpak nih kape ora iso untek-untek balas. Akhirnya jing-jing ngeten iki wong kafir teko. Piye kabare bojomu mau biar lemah-lemah lho. Pun terus diharap-harap yo niki wau. Dijrep mripate, jrep mripate potel. Mriki ne, mriki undune iki wis kabeh kok mriki digorok, mriki dhewe sok ini diprotol, dimutilasi lah cara sakniki niki. Mripate ya cara tenggene film Samson gitu kan dicoba sih ngoten ya teret-teret niki asline. Banjur akhiripun delok sejarah sampun kaya ngoten kula malaikat sing manggon tenggene Ares niku sami nangis cara menungso ten. Netesne lub ya Allah sampun oleh berjuang kaya ngoten kula enjing perang bilani agama niku Gusti Allah merangi wong kafir lunduri bojo dilah kaya ngoten kula wau. Welas akhirnya malaikat nyuwun datang ngersani pun Gusti Allah matur piyambre dadekne balik sampun sing semula kuat disembadani kali Gusti Allah sok kuat meli. Akhiripun estu malaikat Jibril manda dibisiki sampun dalem pun dalem awakmu njaluk apa mboten napa-napa dan munio kopi ta mboten kayu putih lah betul kok nekten setuju sarapan gak tau itu sarapan gini untuk di akad wingi akad paling ini kan buat nantingan sarapannya gede yang ini kan sarapan ini lumayan ini kayu putih lumayan kapok-kok bolo di yowes kula mboten nyuwun napa-napa malaikat, kula namung nyuwun tetep iman kula lan dipun mangsulaken kekuatan kula. Ya wis. Jenenge cara wayang ya wis, ngoten kebo cara interaksine niku. Dawuh Gusti Allah pancen kon baline kekuatane sampean. Akhiripun dipun mangsulaken kali Gusti Allah fa'allahu ta'ala ilaihi Aisyahin duritu bin asnahu kola uritu antutiyani minal kuwati kusi klonyuun dipunwansulakan kekuatan kulo. Akhiripun faqawwahu waharroka nafsu faqawwah memuatakan sobat Gusti Allah waharroka ngubah-ngubahkan sobat nafsu ini awai sampun akhirnya dipayu kekuatan banjur sikil nopo-nopo sing dimutilasi sobat-obah biambak sikil sing diputul so guling-guling-guling gitu. Kuping sing golek piambak cara ilmu rawa rontek plok mbuale dhewe-dhewe wong kafir kau lho sikil ngaku dhewe golek balungan iki wae cara senengal sapi ngoten niku golek kabeh bali plek mripate yo bali neh plek diwujud ni mangsul sempurna kali Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun penyuman sing terakhir Gusti saksamanipun dengan banyak kekuatan kulo kulo terusakan lakon kulo bahkan kulo tambahin melik ini kulo injing perang tetep perang merangi wong kafir kulo tambah Gusti dalu kulo tambah sujud datang ngeresanipun Gusti Allah wis injing perang ngobrak ngabrik wong kafir dalu piyambake munajat dungo istahajud datang ngeresanipun Gusti Allah sampai akhir hayatipun
Bapak Ibu, Kanjeng Nabi cerita kaya ngoten kula wau sing critani sing tani malaikat Jibril kula wau para sahabat sing diceritani niku sami brebes mikir kehebatan lan kamulyane sampun Al Ghazi. Iki pas Kanjeng Nabi cerita ngoten niki sahabate do brebes nek sampean wis ka sahabat sampean iki. Cuma yang kita bahasan yang dinapi lebih tu paling lemah lembut ya. Piye ngoten nah. Akhirnya enten sahabat sing nyuwun pirsa ya Rasulullah. Hebat nggih sampun. Wong Bani Israil kok enek sing kaya ngoten nggih. Lah terus kula sak kanca-kanca umat jenengan iki napa saged nglampahi kaya lampahi sampun kalu sing ngoten niku ya Rasulullah. Malaikat Jibril akhir dawuh fa anzalallahu Jibril alaihi salam bi hadhi surah ya Muhammad rakaatani utawi rakaat fi lailatul qadri ing dalam lailatul qadar khairun laka wali ummatika luwi hape kanggo sira lan umat sira min dzurbi saifi tinimbang perang ing dalam dalam Gusti Allah alfa syahrin ing sewu ulang. Muhammad rasa susah rasa mikir sampun umat Nabi Muhammad cukup rong rakaat ketika bersamaan dengan Lailatul Qadar kuwi ganjaran luwih apik tinimbang sampun Al-Ghazi esok perang bengi tahajud selama 1000 bulan atau 83 tahun punjul 4 bulan. Alhamdulillah ini termasuk kamulyanipun umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini tidak ada dua ceritanya di dua singkat nih ke wau intinya pun Bapak Ibu tasik kuatah kehebatan itu Nabi Muhammad kulungan sami iso kaya meteniki dengan sakit ngaos sakit ngibadah sakit ngaji injang menikah atas dasar pitulungipun Allah. Harapan kita awai diri iso kaya meteniki diantaranya pun berkah hadiahe pun Allah sing diparingi dhateng Nabi Muhammad alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila mangke maulid Nabi nggih pun cilik napa gedhe jenengan derek-derek brokoi lahiripun Kanjeng Nabi. Sing mampu glendok yo glendok. Sing mampu mbleh bete nggih mbleh bete, sing mampu mbleh sapi nggih mbleh sapi. Manane ya tuku rawon ya, tuku 10 kilo gambar pengajian. Dan mengancam apa diniati berokoi Kanjeng Nabi wong sampean golek motor mon berokoi motor motor cara wong dalam kene kula sapine manak mengi berokoi sapi ya awak dhewe iso kaya ngoten iki atas dasar hadiah Allah sing diparingne Kanjeng Nabi kangge kula panjenengan sami. Monggo setiap tahun kita mengerti hari lahiripun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih diwontenke selawatan. Kalau pernah matur panjenengan ada dua solawat umdah kali solawat ziyadah. Solawat kali umdah kali ziyadah. Sing umdah niku solawat sing pakem manggon dan gini. Solawat itu rakan itu diude-ude nih kok. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina niku namine solawat umdah. Salat umdah niku diwaca ten jurune salat lan kenging diwaca sanjabane salat. Menawi selawat ziyadah niku kenging diwaca sak jabane salat tapi ora kene diwaca ten sak jurune salat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salatullah salam. Ora iso salat Pak niku. Di salatullah mafia solawat ahbabul musafan itu namanya solawat ziyadah sami mawon manfaatan barokai muka-muka seneng hormat maulid insyaallah kita bincin sarang-sarang dilebeni suarganya Gusti Allah atas dasar pitulungi Allah lan syafaati pun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Ngapunten punjul 10 menit dokter kula punjuli niki wau mungkin cerita sampun niki wau pun ngeten kemawon Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda syairin, hamda na'imin, hamda ni'mah wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambari, linjalali wajikal karim wa azim sultanik. Allahumma ansurna ya Allah, Allahumma ansurna ya Allah, Allahumma ansurna ya Allah, fa innaka khairun nasirin. Waftah lana ya Allah, fa innaka khairul fatihin. Waghfir lana ya Allah, fa innaka khairul ghafirin. Warhamna ya Allah, fa innaka khairur rahimin. Warzuqna ya Allah, fa innaka khairur raziqin. Wahdina wa najjina ya Allah minal qawmi zalimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawin alayna fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa 'inda al hisab wa adkhilna al jannata ma'al abrar. Allahumma sallimna wal muslimin, sallimna ya Allah min musibatid dunya wal akhirah, sallimna ya Allah min bala'id dunya wal akhirah, sallimna ya Allah min afatid dunya wal akhirah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatihil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akadha lan yunakuki mangabutan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.